neng omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng bingung anggon goleki ora krasa esuk awan jangan tarindik saka atu sarwi ngoceh dheweke ngaleh pencok tak sayo mbok aja ngecek agawe pikir aku komeng seret ireng tak sawang katon manis ipo bunga pangati kaki wang liyan yen sipun jangan tutut hati keberatan ora mendor mendutiku sansaya sun sranani sun sranani yo Jose Musik campur Saria Indonesia sampun nggih Mas Mohan matur sembah kencangan tak rindik sarta kadoman sarawi ngoceh dheweke malih bencokan kalau kait kasihan bocah podak konding agawe atiku komeng seret ireng kon manis ibu bunga yen kelakonnya sing sirane masuk doa hati keberatan orang mendutiku sansaya neng pinggiring bengawan dan saya setyo ingin deni sliramu mung bisa angreko lan joko Gusti kang paring lan pesti
kita sadermo nglampahi nang pinggiring bengawan ayah sore tansaya kelingan kawan-kawan semu anju gawe sedih hatiku lumantar Lia Aprilia yuk katur Mbah Kakung ngapar lenggah lagune Gubuk Asmara sik diaturke konjuk Mbah Kakung sakmenika wonten Gubuk Asmara Kung ingkang kemarin ngersakaken Mbah Kakung ngapar lenggah ngagem pecis sedaya ngagem pecis nyamar ya Mbah maju arti sangoni Mbah Kakung Mbah Kakung ingkang pundi ingkang pundi sakmenika ya Mbah ibu engke Mbah
Panas menggeh-menggeh kok ya. Pripun? Oh, Nah, nggih. Kong, nyun Nggih, ngapunten. Niki susuk napa kok 55 ki, Kong? Manggenepe mang-mangemu gen sewidak. Kok susuk lho nyenengange lho. Mentok siji Oh, nggih. juragan mentok. Nggih, Pak Joko. Oh, nggih. basa rica-rica. Siap. Oh ya, Oh, selak jam selak bar iki jam, leren siap. sik. Yo, masuk. Yo. Oh nggih, matur nuwun. Kakung matur sembah nuwun nggih, Kong. Matur sembah nuwun sanget. Nggih. Mugi-mugi lancar rezekinipun. Muga-muga ne dodol paringi laris. Amin, amin, amin. Entok siji dipara dadi 100 piring. Amin, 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 amin. Yo.